Kesempurnaan rahasia wanita terawat. Perfect. Top kakak. Woi! Woi! Bruh. Ayo, manuk cium. Lah kon piye wong lanang ngene manuk ora dolane manuk. Ya ora. Iya re. Manukku cicak lagi tak rono deh. Apa yo? Apa? Burung apik. Iki asli dua kelinci yo. Dua kelinci. Kadang ya, Cak. Ya asli dua terus. Lebih ayo melaku beli manuk. Kok susah. Kenapa kali jeblok Melu. Ku karo nyawang cewek-cewek sing ayu ana apa dia? Pirang-pirang. Masa mbok bae to ape-ape. Ini berapa? Ini. Saya dua kelinci. Ya. Saiki mangkat. Mangkat toh. Ayo toh. Ayo toh, gas. Lagi kowe manuk berapa? Melu. Ayo toh, kabeh toh. Melu toh. Gas. Manuk sange saya. Manuk sakne. Bruh. Yo. Sesuk segalek nak idolan. Sandal pro tidak. Yo. Kali kono mana? Frank Idul kan akeh. Akeh kok. Iki jualan lagi. Boleh susah kok, enggak ada susah jualan. Niku lho dadi wong lanang, bangunan tak telateni. Golek manuk ya tak telateni. Cok beberapa. Nanti kita kan ya. Kayak jalan mana. Kalau saya golek no. Oke, mantap nih. Wah, mulutku ilang gitu. Mulutku sing hiji lang. Bruh. Prono betul itu. Lampu barang Kilo. Kowe gini ya obat perangsang. Anu, moro. Iki tak malah gosip golek iki. Soalnya buka sih. Oh, gerem mangkring. Cok. Tiba. Buat juga yang putih. Mata dure ngono. Bruh. Wong pajet piye? Iki lho ono. Dhuwur kene yo ono iki lho. Masuk hak kae bisa. Yakin Lho loro. Wah, loro malah ya. Akeh ora. Duret iki. Siji. Yo. Kowe duren ono kok, sedih kok. Ya kowe yo. Jare penek wong telu yang cilik-cilik. Yo kok. Kowe yo kok penek. Kene ojo ora iso nak main mabur anak itu. Anak itu mati ja. Tak iso wis. Asu tak didu. Dua boleh aku celok kowe. Ayo. Beci lho. Suka abot. Sudah pusing aku. Abet. Wes bro. Ayo. Iki cepet tuh. Silak mebur lho. Ayo. Bruh. Kata iki lapo? Ayo. Tinggal medal tinggal medal. Tiba ya.
Ije mana wae. Ngerti iki jatuh. Oh, pelet terus. Ayo terus hati-hati lo, tak cekli. Hati. Bisa mati yo. Tak bantu. Tak bantu. Dirok. Aku bohong kecil lo. Bruh. Ayo lho. Hati-hati nanti gua mati nih lo. Ono kayu, aku nyuduk. Kayu ya sudah. Heeh. Ya. Yo, apa? Ora iso munggah. Iki tati nanti go. Tak tangkape. Orang Acak ini juga kok. iya asli. Ulang. Itu baju ora. Yo wedek kan. Lah piye? Liane. Madem. Liane. Coba mengikuti. Ayo, turun. Hati-hati lah ya. Oh, berhasil. Jong berartimu. Selepal kan bur cek ngene. Mana ini? Misal parane. Gila no wow. Di. Jono manu Iki. Alange mengong. Enggak. Manukku wis kapakno ketek. Aku mulut tenanan rek. Lho, didemek-demek gebuk-gebuk. Bruh. Rono manuke ora apa-apa pelute gumlahe berarti iki. Ting rai. Itu. Wong itu. Aku udah ikuti cok. Cok. Ning ndi wae? Oh, gulu wonge digoleki. Digoleki awake dhewe ora? Heeh. Oke, wah iki bahaya iki nek roh iki. Wancuk. Wah, hilang kabeh gara-garaku. Manukku hilang. Yah, untuk godhong-godhong ra. Wedhus bedes. Cuk, udah matu, Cuk. Hei, Bruh. Dora jiwe. Dus. Iki. Sene kon ngumpet wae. Yo siap. Tak tutupi dong jati bendara. Aku tak tutup dong telo. Asam lebih soal. Paran dulu ya. Kaca ayo metu. Redet, Cuk. Aku enggak salahi. Ratong ngumpul kok. Mulut kerja. Iya. Kerja akeh. Duit akeh ayo. Doe mulut. Bangunan Mbak telateni mulut ya Mbak anu lah. Duit kon ra akeh piye, Jel? Woi, ra tau kumpul ya. Lah gini. Cang. Wong mulut ya pulut-pulutku. Kadang-kadangku kok kowe sesewot. Lah piye jalukmu? Ora kok ngono. Lah piye? Bruh. Juli. Juli to? Endi to? Di. Ya pane rek. Lah manukmu mulut ora ngene masuk piye? Kuwi lawang bukaan. Alah moh lho kocar-kacir Juli pokoke. Juli pira Juli? Di mana lo? Duwe. Ndok loro urung netes-netes. Lho. Manuke wis netes siji, ndoke dhe loro. Tetesno ora wani. Ini. Aku di inkubator no, Mas. Wong kuwi lapo? Mencurigake iki bahaya iki. Aduh. Piye iki? Mlayu ora? Wah, mlayu iki apik iki. Mlayu iki. Ada rono sih. Ompek ora ora iso. Ayo rono sih. Apa ndak apakno? Tak kasih informasi, Mas. Penting. Nah, kanca ojo apa-apa. Wis saya rayak mriki pun. Kowe ndek bangunan saiki mulut langsung piye?
Dadi ne. Kabeh tek baratane lho. Kacane mana apa? Lah dene wis golek manuk dhewe. Ndi? Lah mau. Lah mau tiba no. Lah nyalai kandangku. Karma. Karma. Bang. Kuwi nyalai kandang. Pasang ngono. Kancane di mungkin di. Susah seneng ki mbek kancane. Ngandani kok. Tapi gatane iki. Gatele piye? Kowe ning arep apikane beri bajingan. Sayang, jarene kowe masih sayang, jare kowe ngrasa kelangan. Kanca tak balik aku. Kanca ya kanca, silit ya silit. Ya kanca silit. Sayang, jarene kowe masih sayang, jare kowe ngrasa kelangan. Cok. Lewat kono lho, paham ora? Oh ya cok, lewate kono. Maaf cok, makasih dilokno. Raimu lo silit.